ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujune arep wudu apa piye, Mas? Tak biacok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya apa kowe? Lah, tibake cah iki ya enek rambuté ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Iya. Ikan iki. Kayak engko mangke status iki engko. Ya Allah. Aku badanku Bang Bayi melenge nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Mas aku. Ya karo tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek, tung dlang, danding tung melenyek debok. Tung dlang tak ndanding, tung keplenyek telek. Budaya. Lho ya no. Tapi ditimbali genduk niken ngangge spot apa ya niken iki ya. Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Ini Cakra budaya. Hari ini ono sanusi. Sampe aja nyatru, kudu halus karo niken sebab niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Putri Kediri iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen maksudnya. Kili-kilen. Ayo, nduk niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune, Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Aku anggere omongan karo kowe iki semenit tak bolak-balik, marane uncek teko. Namine Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus engko dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Lah iki ora pok-pokan nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Pok-pokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling
tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Nggih, pokoke dongane nggih sing terbaik. Ya. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat selalu. Heeh, amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus Amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibuke Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Mulih ya Rabbal kaya alamin. wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Bapak? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Bundi. Uncek roh bang, uncek. Uncek. Mboten preso uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wah, Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. oh ngaten. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo Nyawang sinden-sinden jelas. Heeh. Nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut ngono mboten Oh, kenal. mripate rada Ndak, lara. ndak, Lah mbok ya di mana duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi tau? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Mas, Wis aku. muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong eneng ngarepe kok. Tak beleh Mas aku. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah. Dadi kudu diparani cah bagus, diparani. Milenial. Dibagekke, Masa diparani to, Pak? dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malahan kok. Enggak, ngono. Blawura dhek ora gampang ngidek kok. Paling ya megur carane megur nggih Melenyek, mlenyok. Heeh, Melenyok, melenyek. melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus sing ngomongi mau. Nggih, Mas Agus pas nggih nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus iki jan Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Sing pandangan ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngene ya salaman. Ya. Salaman, le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, monggo. Niken. Niken ben ketok Mas salaman, Agus. salaman. Salim. Ya, Gus. Wis Gus, aja diumbah tangane Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkel jati ya, dangkel jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkel ora diobong kono lho. Mas aku. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niken ki. Ora ketok. Sesuk anu ya le kuwi wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane Cah iki cilik-cilik nek malah suarane wedi. tapi ya ora nek Heeh. wujute kok. Mek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat. Nggih, saestu. Iki nyat entut tok. Mas aku. Oh lah iki lho bolane. Wis ket. Bola. Bola apa to kuwi? Wong bola. Wah direken direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ora tau salim. Ya Allah. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor ngono Ibu lho. gede. Buru-buru Ayo gede. toh. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Eh. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok ceper. Terus ngene iki pomo Luwih larang pomo nek. tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Nggonane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sawang. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho?
Rumah aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken ki piye ta Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok Duit jawabane iki lho. dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 kurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu niken iki Melok-melok to? ora ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye ta kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah loro piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok iki Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Lah ning beda. hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah loro. Takono ning niken karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. ngono. Walah, mulane cacite saiki do Sudah goblok gini kabeh. aja. Sampean Nah. kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ha. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memory card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP apa piye kaya? Ibaratnya memory Saiki card. wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh, Tapi sing kene- nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus gocekno Gus. Guling nduk kuwi Ken. guling. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi, weh. Gagar otak. Aku celi. Tenan. Goceli. Kuwi Agus Ribot ya pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Kowe tok kabeh. Wetok Apa-apa ketok. Wah, yo ndas-ndas kaya akeh bianget lho. Lah penonton kok ya. Rumah saku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, lek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa ki muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Ya. Bang. Ayo. Mas Agus. Colno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek edok lho sing ambruk. Niken ki modele Weh, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan gue arep ngincim pati kowe. kaya niken awanmu mengke kalih uncek to ayah utawa apa-apa. Walah konran kula ideke mengke. Ngono. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan koyo tumo garek mlites ae. Lah comongi ya. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judulnya tok. Apa? Demit kondangan. Kuwi saire rong eneng. Kene rong kulino krungu, aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Heeh. Mas jan sujune. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak beatok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kayak wastafel kok Pak. Kancane kok Kok keran kok Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawon apa anu, cahayu apa tembang kekinian. Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah.
Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke, oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas dhek. Dadi Nggih. kepanasan metune lek bengi tok. Oh, nggih. Kancane Ini kan go- siluman to, Pak. Siluman kelelawar dhek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawer lho. Aku ki arep buka catatan. Iki Rama. Catatan, Mbak. Uncak. Awas, ayo cepetan. Anakku selak. Nangis. Guling kok. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Kok lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Eh? Ya iki. Oh alah. Mataku kok Wong, Iki apa to ya? ya ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Langkane. Blangkone gaenen. Nah. Iya. Kita ning impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok aku. Iki modelku kaya ngopo to? Sik, Aku ra kurang. apik ya iki, apik. Kurang isor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas, gocekan. Awas. Lek gocekan lek iku lek Wis guling. ning kene ae. Mbok aku medhoke to Ken. Ning isor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Ayo. Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik yo Mama. Ya, Pak. Heeh, kene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Kok Pak. keringet to kuwi? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Aku yo ning geger. Tibake Kaya bayi ae nguyo geger. Lah kok kukur. Ayo. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Kok iki apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki, kurang medun. Jenggot. Apa iki? Janggut. Wo janggutmu nang tak geret tak kira lek Biar lulangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, sasaget. Oh, to mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niken basa Ah, Jawa. iya. Sak larik mboko sak larik. Yo. Emanipun. Pelit. Piye to kok pelit kuwi piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Masa kami Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak badanku sandal hidut mau ilang. Baik dicolong uncek ku lho. Punti. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki malah aku. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mong anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu iki toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nang toko besi enek ya? Enten. Edian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Ya. Siap nggih. Nggih.
Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng ya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken iki. Ah, nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja dangan. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok raine. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku niken mak sawang seneng lho, niken seneng lho. Aku. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Antemi kene wae kok. Kok iso. Wah, disawang kok ora etuk. Sinden kok ning kebon kok ya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, aja, Pak. Wes ning kono ae. Ya. Kowe engko lek nakal tak waplok lho, tak kaplok. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik, malah bacok. Mas aku. Ya. Kok Ken? Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah jokes lho, Pak. Lah niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Lah kowe gedange. Aku kok. Ya, tak bacok aku wedik kekrek. Tak suwampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah, kene, rene. Dipoto. Iki arep tinggone apa? Dipoto nggih status. Sik, kowe tak foto. Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Yo, dari rumah aku. Iya. Ikan iki. Kayak engko mengge status iki engko. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Mooncaking lho. Seneng ya. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Ketok. Aja dikekrek tak wetak mas aku. Ya. Niken kok ya nemu topeng barang. Apa topeng ngene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, tung blang, srisik. Nah, halusan. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isuk mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isuk mau ngene niken mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceteran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Ora. Aku badan Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Mas aku. Ya karo tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak danding tung tak keplenyek. Tung dlang danding tung melenyek debok. Tung dlang tak danding tung keplenyek telek. Aku temen aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sang ganteng ora umum. Ya terus udangan karo ayu. Ya apa-apa. Kan terus kan kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak niken ben nembang. Iya, Pak. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot.
Iki topenge sapa to Mas aku? Ya, Dek. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Katak Paranono. aja ngali ya teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesake aja diganggu kok. Peran dene maksa sekar. Kowe lek dijane turu lho kowe iki malakne iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken ku malah kemekelen nang. Jebul kang masuka Nggih tas ya Le, suka sekolah ya Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Nah, budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ku Pak. gregetne kok nggawa mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane kok. Padahal nih sekolah wis entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Ah mbok ayo. Lah kok karo tase gedhi tase. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging wanci dalu. Jan bocah kok leh ayune ra ukur. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ra iso. Pamane aku rabi ya sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok kudune bojone ngono. dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan kok. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh le. Kok wedi apa piye? Rumah aku apik. Bukane lek sumuk bukaan. Nah, topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Wah, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Ngunta tresno nadyan mung srana piranti. Ken, Alam. iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak Tak pamit. belah kene, gorene tase. Hei. Ora iso. Ngawur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku. Usah kok aduh. Iki sampean umur piro cah bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Rumah saku. Lah kok wis jenggoten? Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu
blangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mboten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Alhamdulillah. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Nggih. Matur Kok sembah diaturke nuwun. Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh. Bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu ku lho. Mo Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti apa HP? Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dicat karo Pak Eko, dicat wajahmu, dicat. Ben Sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Rambut. Joget ana cah bagus. Papujanku jajantang hatiku sambungku monglen Dalu. ngrobit kasaremu kalauman garamamu Kang Mas Kang merah titisake mure lestarine ati piratine tanan ingkang garume bayangno kaya ngapa uncek. Ramoe atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Pomo tenan sida Dadi upama karo niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati. Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa to? Sinten mawon to cah telu niku? Lah ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake niken upamane. Wong Umpamane. tembang to iki Nggih. sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to. Pak. Gatimu karo niken mau karo anake. Ya karo anake. Lho berarti karo niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu ya. Mas aku ya. Minda boya yen tasih rip lan nandika mas Ya. ibaknya Mulya. Jaran lahir putri Solesta terus bisa Oh. Sambung wanci dalu, Mas Uncek. Diaturke swara saka niken Salindri. Katur Bos Tarnatanya Jaya ugi. Oh nggih. Bos Maris Sugiono Surabaya. Oke. Pak Enanda. Iya. Kolong. Juga Pak Eko Mugiono. Mboten kesupen abahmu Sidik amanah saking Tulungagung. Pak Nardi. Saya Mulya. Ode.
wanci dalu. Sing gedhe bang Kang Mas papujanku jajan tang hatiku sambung kumbang wanci dalu Apa iya Cahayu? Saremo Er. Kalangan Da. Gus Audit. Jan penake kaya ngene. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan, sing senggak no. Wah, Jan. Gayeng. Terus. Mendah boyo. Loh. Mulya